Halo, ono apa, Beb? Lagi apa, Mas? Iki aku lagi nyusoni anakku. Lah kok ora bojomu le nyusoni anakmu? Ya ora, wong bojoku lagi nyusoni aku kok. Wah, Dek, Halo Mas, aku arep ngomong. ngomong apa? Aku seneng karo awakmu. Ya ora apa-apa toh Mas. Tapi aku nggak ganteng, Dek. Lah kan sing seneng kowe, aku ora. Bang, wanita kan punya dua bibir, bibir atas dan bibir bawah. Sekarang adek tanya, tuaan mana, bibir atas apa bibir bawah? Pertanyaan gampang. Tentu tuaan bibir bawah. Soalnya brewokan. Salah, Kok salah? yang benar, tuaan bibir atas. Soalnya, bibir atas sudah tumbuh gigi dan minumnya bisa pakai gelas, sedangkan bibir bawah masih kecil, belum tumbuh gigi, minumnya aja masih pakai ngedot. Mas, Apa, Des? info Info apa to? info utang boten sah bayar, Zura enek to, Des aneh iki, Des. dibayar ndamel cium. Nek ngene iki ya enek, Des. Teng pundi Mas? Nang Martapura, Des. Sherlock. Iya. Sherlock sakniki Mas. Iya, Des. Iki lho. Wis tak Sherlock. Mangkat ya. Tak kandhani. Kandhane apa, Des? Rabi rondo iku enak lho. Penake nang ngendi penake? Kowe percaya ora? Ya enggak percaya lah wong jenenge urung dicoba kok. Ora dadak marahi masak, wis pinter masak. Lah mung butuh masak gadis ya iso masak kabeh to, Des. Ora dadak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Apa yang ngono, Des? Lah lainnya kuwi apa? Kowe gak perlu marahi ngadepi ipar sing kaya infotainment sing penggiyane kepo-kepo. Wis ndendinane. Lah iya masuk ngono ki, Des. Lah nek sing ngene iki dadak ngajari ora, Des? Kowe gak perlu marahi. Walah jago Mas e. Ya masuk nek wis ora dadak ngajari, Des. Piye? Piye apane? Pilih perawan apa pilih rondo? Aku pilih rondo, Des. Tapi nek pilih rondo kudu bisa nampa anake lho ya. Iya, Lek gak iso nampa anake yo sampean pilih perawan ae iso. sing dadak training. Lah wegah aku dadak training-trainingan penak sing langsung ngono ae lho, Des. Bojomu lemu. Iya, Mak. Bojoku kuwi pancene lemu, Mak. Bojomu nesansu. Iya, wis lemu nesu wae gawene. Bojomu kurang ayu. Kurange iki mek saitik, Mak, ayune. Gampang solusi. Terus solusine ku apa, Mak, ngono iku? Duit solusine. Kok iso duit ngono iku piye, Mak? Mergo duit marake kuru, duit marake guyang-guyu, duit iso tambah ayu. Cara saliyane duit iku mosok ora ono, Mak. Kok duit ae? Duit Mas, duit. Yo duit. Padha wae tibake. Kalau kebiasaan lu Kang, Kebiasaan apa? anger bojone lagi pangus bukannya diparani malah ditinggal lunga. Lah, disepet ngawange. Sepet golek nyawang. Kayak gini bojone rikak Kang. Aku ndak pernah sih. Ya diparani, dilus-lus rambutnya, dirangkul. Harus berterangkul. Ya cepet dirangkul tok karo diwehi duit sing mandan akeh. Iya, ujung-ujungnya ya duit. Harus bantuk wae duit karena pilih saya ngendi. Ya baru ku ya gerti sing nang kamar. Harus apa mau kamar? Ya nang kamar ya biasanya pemanasan. Buat pemanasan? Baru ku ya geri olahraga. Kan pangusnya hilang. Iya, karena kowe.